Sesuke mau bengi lho nggo nyawer. Biyen wis tak tukoke wujud tali sak kotange saikine lah kok ilang sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali karo aku iki senajan regane nemewu wujud katresnanku jare kowe melu aku malam layu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning ati aku goleki tali kota Ning ndi Bos? Ayo yo kotak iki tak simpen tekaning pati tali kotak saksi tresnaku kang suci Gondarom campur sari yeah. Yen wis tak tumpaske wujud tali sak kotange saiki nelak kok ilang sak slirane lunga menyang endi ora pamit ora ngabari apa kowe lali karo aku iki sajan regane katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning endi aku goleki tali kota weh bisa Gunane kotak iki tak simpen tekaning pati tali kotak saksi tresnaku kang suci tali kotak
Terima kasih Bos Pak Ngincek. Buditan Tali Kotang. Bos Sate minta diulang lagunya Sidorondo. Namun sebelum Sidorondo, wonten